Kofat al-ilati krono alasannya mau kuantir fakir Falaisa mengkoramo Falaisa mengkoikuramo Sukuman orang yang kuminas masa ini golonganku Wada utai hadis kula damun Nacat likilatil kimtinah krono alasan yang megah Lali asli tarki ora krono pokoknya tiga Ada yang mengundang pilihnya dalam kerana yang mesti kanjeng Nabi dawuh nek ana wong wedi rabi gara-gara pundak fakir mesti kuwatir ora iso makane anak bojone kuwi dudu golongan sing dicacat ngene iki dudu kok lek ora rabi yo ning le krasa wedi marah ora padha karo sing ngilangi Gusti Allah karena Quran wis akeh dawuh-dawuh contohnya ayat wala taqulu auladakum khasyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum itu cukup materi anak-anakmu promosi marah sing makani kowe aku sing makani anakmu yo aku itu belum rasa ini itu berat mikir wong iki dek rabi bilang yo ya mau menduwe ira sepele yo. Ini mbok rabi duwe anak malah iso dadi duwe apa. Lah tenjane kan rezekine anak. Nek ora rabi ya nanti koyo ngono. Ini nuduhi bahwa sing iso nyukupi rahmate Gusti Allah itu. Dudu murni usahane to nyambut gawe. Karena ana cak Joko rumah rapi alasannya ekonomi rumah. Nek cara dakwah agama goblok. Nek pengen ndang mapan iku muni cepet rapi. Nuduhke nek ngandel tenan karo rahmate Gusti Allah, ngandel karo dawuh Gusti Allah. Ayate jelas iya kunu fuqara yuhnimu Allahu min fadli. Iki do rapi yo nek kowe iki fakir tak sugihke nganggo anugerahku ora tau. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam atazawuju utai rabi iku barokatun berkah wal waladu utai anak iku rahmatul rahmat fa akrimu mongko padha mulya sira kabeh auladakum ing pira anak ira kabeh fa inna karamatal aulad mawsune mulya iki pira anak iku ibadah dadi mulai anak itu ora lanjut manjake anak ora. Ya diopeni miturut apa mestine dididik, diragati, tresnani iki jenenge mulya anak. Lah mulya anak iki ibadah artine ana ganjaran. Niati. Wa qala sungai Nabi alaihi salatu wasallam annikahu ta'ini sunnah ingsun. Aitori kudu dalan urip ingsun. Paman mongko iso niku rohiba sengit soman lafal rohiba bikasril hin lan diwaca kasra roh ini sengit an sunnati saking sunah ingsun aiman tegese utahe wong iku lam yurid ora ngarep iso wong ing nikah ya falisa mongko ora soman ora niku minis ala falisa ora ono alamin haji ngatasi dalan kok sengit nikah kuwi dudu golonganku nikah iki dadi sunahku sunah mesti dalan urip Bismillahirrahmanirrahim wa madatu rabbin utawi asale sengit iku ida ta'adda nalikane mutaaddi apa nilafal rohibawi fi lawan huruf fi wa maknahu mongko temaan rohiba iku aroda kang ngarepaken mesti ngene lafal rohiba iki maknane mau karek huruf sing mlebu ning ngarepe ngan apa fi nek ngan kuwi rohiba mari dadi sengit lebar rohiba iku apa kalimate apa nek rohiba ngan kuwi maknane rohiba maksud. Ini nek rohiba fi maknane seneng.
Gitu. Itu kabeh gimana sengit kabeh. Delok huruf mburi. Wa idza ta'addana kan muta'addi apa lafarawi bagi an kelawan huruf an wa maknahu mongko tema rawi kula yurid ora karep sesuk. Sama begini keterangan mudah di dalam kene bab ini hadis iki hadis rawi nganggo huruf nan mongko maknane dadi semu. Qala wa qala semuanya Nabi alaihi salatu wasallam al-harair utai boro-boro wadon merdeka. Lafal harair kula jamu hurratin. Dadi jamae lafal huruf. Iku lak sholatul bait kebagusan umat. Wal ima utai boro-boro wadon amat iku lak fasadul bait dadi kerusakan umat. Rawani hadis sapa dalam wa ta'lami. Ana boro wa apalan ngapesake hadis sapa sahawi. Kala di sapa Nawawi. Di anal imaan untuk wadon amat tidak ikulah mutabadilatun ikulah mutabadilatun piro-piro wong wadon kalangsaran wadon kang dipasrahake wong mandeke awak wala khasyata lan ora ana wedi mujud launa duwe iman alam rubin nasib pro sifat dadi bandane iman mesti wong lanang kuwi nek cara syariat kan cara biyen menci ukeh kuda wong wadon sing dihalalian ana loro yaitu siji bojone mergo dengan akad nikah loro budak wedok budak wedok kuwi dadi haram mergo hak milik mbok kuwi mergo tuku bukan mergo dinai mergo diwarisi tapi nek nang omah kok ana wedok merdeka mesti bojone apik-apik omah ning jero ana wong lanang kok trimo budak wedok berang-berang ora bojo kuwi sing ngrusak omah. Najan fungsine meh wae. Ning beda hasilé iki. Mergo wong duwe budak, kuwi le iso memiliki atau le iso berkuasa, iso dihalalkan dengan jalan akad sing ora kaya ora melibatkan Gusti Allah. Ini nek bojo kuwi kan dengan sumpah. Ijab kabul langsung. Lha kaya-kaya kono rasa tanggung jawab sing gede. Dol nek dibudak, dol sudah didol. Nek wong ora miskin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala khairah an orang bagusan yang mewujud lalunan keterima di komati ni domil baiti lawan junake untuk di rumah wajib dan bapak mesti wadon aman nih pun ngatur rumah apa terus mereka orang di kekuasaan sing penuh beda nih buju pas naik duit pengatur ekonomi ngatur rumah kan itu budak kita bisa diambil orang iso beruntut ke rumah. Waqalan semoga Nabi alaihi salatu wasallam manusia menaikku arad damal wisman ayyalqa yento ketemu soman Allah insyaallah tahiran alawun sing suci mutahiran turut mucaki ay minal adnas yang itu tersebut kabiro roket al makna wiyati kambo soman nafal ya tazawwaj semoga cek rabi soman al harohiro ing biro wadon merdeka rawan yang disapa Ibnu Majah Anas Ibnu Malik wa mana toharo tema ane lafal baru mendal minan wa selamat minal adab saya belum produk soal mutahal di ketika gantungan bil furuji lan produksi di anasa zawajal harair langsung ning rabi bilo kuat menunggu iku awan nulungi ala afaf ing atase kareksa minta sarril iman ketimbang rabi bilo kuat
liktifa'in nafsi krono ngalap cukupin ati bihinna kelawan haroil antara iman saing golek wadon aman walibat ing dalem bukan prai hilang aksi kelawan suwani berbeda kelawan suwani maksudnya mungkin nek di bojo wadon merdeka insyaallah wis marung ora kepengin duwe budak-budak aneh mergo budak derajate sak ngisore wong wadon kan beda karo wong nek duwe budak iku dicek kepengin wadon merdeka mesti iso nyegah atine karso saka zina dan lain sebagainya rapi wadon. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi iltamisu wa qala langsung panjenengan Nabi sallallahu alaihi wasallam iltamisu padha golek sira kabeh rezeki bin nikah lawan nikah atazawuj atazawuj itu nanti fa innahu langsung nikah iku lak jalibun perkara kang narik lil barokah maring berkah jarun untuk perkara kang narik lil rezeki maring rezeki tidak sholat nalikane bagus apa niate rawan yang hadis sapa adalah Anas an Ibnu Abbas tapi riwayatnya lan Muslim dan Sunan riwayat bil Bazar Imam Bazar zawaju tailafa tazawaju padha rabi sira kabeh ya tiang naku mongko arep teko ya tiang naku mongko arep teko sapa nisa ing sira kabeh sing mergo rabi iki arep nekake ning kabeh bil amwal kawan pira-pira bilang-bilang sinusuk lapat sing liya arisku qala lan dikon sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam man utai samane wong tasawuf jarak bisa manfaat iya untuk kemudian paring iso manusia ibadah ing separuh ibadah rawahu utai hadis sapa Abdullah lan Anas bin Malik wa hadis matrukun kang ditinggal wa utai hadis matruk kula mau barang tak karo kang dhewe apa mati tak karo kang dhewe riwayat iklan riwayat Imam sapa wahidun wong siji wa ujmi'a lan den sepakati sapa ala dunya tase akesema wa qala lan sapa kanjeng Nabi alaihi wasallam sira hukum saya terus ana kabeh ai ba'du syirarikum tekse setengah ana ira kabeh kula muzabukum pira-pira wong kang duda ira kabeh rawanya hadis sofa biya lawat kodoni wa mu'adiyah nabirullah wadhalika utai nunggu-nunggu hadis ikuli annahum rana kumsenya uzab bahwa wong sing ora dibujuk maksudnya iku laisa rana iku lalu tentunya uzab apa hamro terus anak cilik kang mati yuhayyikuna kang podo nyawisake kabeh lahum betwe uzab sapa maing barang yang tajuna kang butuh sapa uzab hukum kuwi ilai maring fil akhirat dalam akhirat apa nandoman mus merutake dari kain kulo maknane hati sapa Ibnu Iman aqala dunia sapa Ibnu Iman sira hukum utawi ana loro kabeh ulang uzab hukum pira-pira bujang sira kabeh sira dibujuk saat kawal baru hadis aradul amwat utawi pira-pira asore pira-pira sing mati kula uzabul basyari bujahi manungsa wong mati lan dibujuhi asor mati Waqara ngusapane Nabi sallallahu alaihi wasallam sirarukum utawi ala-ala ira kabeh kula uzabukum bujang kabeh wa aradilul amautakum wa aradilul mautuluntai pira-pira asore wong mati ira kabeh kula uzabukum wong kang padha duga ira kabeh. Rawa windrani hadis sapa Imam Ahmad An-Atiyah bin Busrin bi dhammil muwahhada lawan diwaca makhluk kang bentuk siji busrin. Wa sukunil muhmalah lan diwaca sukun huruf kang ora ono piye. Pokoknya bisa sapa Nabi alaihi wasallam sirarukum utawi pira-pira asore kula uzabukum bujang kabeh. Wa aradilul amautakum wa aradilul mautuluntai pira-pira asore wong mati ira kabeh kula uzabukum wong kang padha duga ira kabeh. Rawa windrani hadis sapa Imam Ahmad An-Atiyah bin Busrin bi dhammil muwahhada lawan diwaca makhluk kang bentuk siji busrin. Wa sukunil muhmalah lan diwaca sukun huruf kang ora ono piye. Pokoknya bisa sapa Nabi alaihi wasallam sirarukum utawi
Ala ira kabeh kula uzal hukum wong kang bodho ira kabeh no atai mutera ora min mutahilin sing wong kang duweni keluarga mesti wong sing wis nikah mutahadin tegese wong kang alat ahlan ing keluarga zaujatan tegese ing bojo iku khairun luwih apik min sabina katimbang 70 apane ro antara ate min wae mutahilin sing wong kang ora duwe bojo rawahun ta'in hadis sapa Ibnu Adin Abirullah wa ada utawi hadis wal hadis yang tamu kamu iku apa ana murada terus dune perkara kang den karpaten iklan hadis kuatar ibu demenaken kaya nganjurke kita zawuji ing dalem rabi lal haqiqah ora ing dalem kenyataane maksudnya urung mesti wong kang dibojo iki kok elek maksudnya hadis ini minggu wong iki seneng karo nikah. Apa daun dua ing kada wong yang tamilu apa daun dua ing sapa azizi mamazi. Wa qala Rasulullah Nabi alaihi wasallam ma taibana hat anta kang awen pangan sira zaujataka ing bojo wadon ira iku bahwa mongko utahe malaka kudu iku sedekah dadi sedekah. Ai inna wa islam niat sapa wong ing sedekah bilkul indal saben kama dene keterangan kaya tau kamu semuko hake ing sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing bil khabar ing dalem suci hadis as-sahih kang sahih dikoli kelakon dikane kanjeng Nabi ya tasibwa rupane yang tasibwa sedekah yang tasibwa milang-milang ing nafkah utawa ing sedekah mau sedekah iki rawan ing hadis sapa Ahmad At-Tabrani anil Mudam bin Mahdi Karibah jeneng wong di isnadin lan sanad sahih kang sahih wa fi riwayatin iku disebut suci riwayat dinarun utawi sak dinar kang fakot bukan kang tahu kang menginfake sira ing dinar fi sabilillah indalam dalan Allah fi mu'anil ghazwi ing dalam biaya perang au sabilil khair utawa dalane kebagusan wa dinarul lan sedina anfaq tau kang infak sira ing dinar fi raqabatin ing dalam keluarga ai fi itaqi utawa ing dalam budak fi raqabatin budak ai fi itaqiya ing dalam merdeka raqabah wa dinarul lan dalam sak dinar tasoddah kang infak sira ing lan moal miskin Ngatasi wong miskin wa dina sakjana tau kang ngifake sira ing dinar ala ahli kana keluarga ira. Ay nafaqatan tegese ing nafaqah wajibatan ingkang wajib au mandubatan nafkah sunah. Iku a'dham wa utawi luwih gedhe-gedhene danane dari beberapa duit kuwi mau sing paling gedhe ganjarane sing di apane ajron ganjarane iku aladi dinar anfaq tau kang infake sira ing aladi ala andika dase keluarga ira. Di beberapa pilihan ngetoke duit dienggo merdekake budak utawa merdekake duit dienggo perang ning dalane Allah, ngetoke duit dienggo sedekah, ngetoke duit dienggo nafkah wajib. Nah, itu sing paling gede ternyata ganjarane sing dinafkahke ning keluarga. Ayat 5 diksi krono dene barang fi kandhane min silaturahim. Nyatane saka nyambung sana. Rawal nyata hadis keunggulan